Tutorial gawe mendoan Jawa. Bawang, terus kemiri, terus merica saipet baen samene, terusen ketumbar, tumbare yo lumayan, terus diulek atau diperhaluskan, terus uyah, terusen iki tepung dicampuraken, campur banyu, terus dicampurno tepung iki, tambahne men encer, terus diaduk. Yo men ana pedes-pedese di sogi lombok iki, lombok diulek campuraken. Terus digoreng, urupaken genine yo, terus ngenteni panas, ngesogenone kaya ngene men ono crispy-crispine. Nah tenan kan ge crispy ana mantep pokoknya sing crispy ketone apik yo dipangan enak lur, menurut nyong wi lomboke geluntungan iki urung kekudet banget mau. Nah iki sing kepindho wis mantep pokoknya, ndang dicoba lur. Nah iki kaping telu mantep, kukuse wih akeh, panas iki minyake. Lanjut goreng terigune, mergone tempene entek utawa telas, terus terigune lebih yo digoreng wae. Wis tinting kabeh kok. Nah iki hasil sakabehane. Weh rupane bewenak yo dipangan mesti enak lur. Iki jenenge tempe Jowo.